Lele. Manuk dicuci. Manuk? Manuk dicuci. Aduh si ini. Yo saiki. Betul urung le. Wes Pak. Pet. Loh, rumah fusi. Wes iki lho. Manuk ning ndi? Iki manukku. Goblok iki manuk iki apa ora manuk em. Ya wong manukku ae. Satu. Ini kamar kopi. Yo, Iki jono. aku piye ana balapan. Yo, ayo. Lu ora tenang ora? Yo, iki. Oh, ning kulon desa. Yo, Yes, yo. Jil yo. yo. Lah sing ora ora kabeh. Baik-baik. Tuan manuk. Sutanan iya. Masuk. Tenang. Tahu ya. Yo, jos. Jos. Sampai di. Ayo. Aman cah. Ono kunci nang ngisor. Keset punya nih. Gas. Kabeh cah iki. Apa, Mas? Buka iki lho, Mas. Apa? Buka iki lawang iki. Kunci nih. Nah, bilang kunci ini gampang kok. Tuh. Kecil kok. Tuh, Soalnya ini. Suwun ya, Mas. foto ya.